Pandhita Hita kanthi sesanti dirga mendhak kala sirna dirga mendhak kala sirna dirga mendhak kala sirna sirnaning hangkara murka handayane tentrem ayem jroning parkyan ingkang winengga keluarga ageng Bapak Suyanto sekalian kinarya purwakane ngatur para tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu para pilenggah dawuh saking pandanipun Bapak Kyai Sriyono jawab salam menika hukumipun wajib. Derek dedonga ing pilih wanci kalenggane jang siang menika wonten salah setunggalipun para tamu ingkang ngraosaken badanipun kirang sehat mugi-mugi enggal ginanjar sehat saras. Ingkang sami dagang mugi-mugi sedaya ginanjar laris. Ingkang sami tetanen dipun paringi tandurane ijo royo-royo didol sarwa payu. Sing urung duwe bojo tak dong-dongake duwe bojo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katur wonten pasanipun para pinesepuh sesepuh aji sepuh linanggung katur wonten pasanipun para tamu putri kakung ingkang mahambekber budi dharma linanggung katur wonten pasanipun para pangemban-pangembating praja satriyane negari ingkang kinarya pandam panduming para kala dasing ingkang sinuyutan sagunging pakurmatan dhateng kantun mugi katur wonten pasanipun para alim para ulama para kiai para pangarsaning agami ingkang rinten dalutan sang gegulang kitab suci wahyuning ilahi ingkang kinarya panuntun kiblating manembah ingkang satu luhuring budi dhateng kantun katur ingkang kinurmatan baraya ageng kadang pisan sutresna pandanipun Bapak Suyatno Ibu Sugini Bingging saking Lalatan Selondoko nderek Kecamatan Ampel Boyolali madyane sasana suka gelar wisuda tali dharma ingkang winengku keluarga ageng pandanipun Bapak Suyanto ingkang kepareng wonten ing Lalatan Candi nderek wengkon Kademan Candi Ampel Boyolali sawetawis kula sakadang lumantar campur sari D5 ingkang mijil saking Laladan Bumi Taman Sari Boyolali Tresnyum kapangersan ingkang minulya Ki Agus Sumarwan SPD nderek mangayun ngaturaken sugata panglipur katur wonten pasanipun Bapak Ibu para pilenggah ingkang sampun kepareng satata lenggah pepak sinaruja wonten madyane sasana pargian gelar wisuda tali dharma ingkang kapangku keluarga ageng pandanipun Bapak Suyanto sekalian. Kadang pakarya ingkang nderekaken sawanipun brikanca campur sari D5 wanci kalenggahan ingkang sepisan sinengguyung kadang makarya perdana rental audio ingkang mijil saking Laladan Bumi Payungan Kali Wungu Semarang kaping kalih sinengguyung Eksis Multimedia kaping 3 iki kepareng makarya sinareng tata rias dekorasi Aji Collection Triwidya ing kepareng aturaken sugata panglipur katur wonten pasanipun Bapak Ibu para pilenggah ingkang samangke dalem sebat asmanipun setunggal mbaka sajuga mugi kepareng jumeneng ingkang mijil saking Laladan Bumi Musuk Boyolali Jawi Tengah Indonesia mugi kepareng para mangayu lumantar kusumaning ayu Retno Mu Ninggar Sinusul Dwi Widyawati mijil saking Laladan Bumi Ponorogo Jawi Wetan mugi kepareng para pangayun lumantar kusumaning ayu Umi Hafifah kapungkasan Triwidyawati mijil saking Laladan Kebon Gula Musuk Boyolali Indonesia Widyawati yang sampun kondang kalau wonten saindenging Nuswantara mugi kepareng marak mangayun lumantar kusumaning ayu Elida Surya dari Pangalembono saha panyaruwing samanggih kasumanggaken wonten pasanipun Bapak Ibu para pilenggah ingkang sampun kepareng satata lenggah wonten madyane sasana pargian ingkang gelar keluarga ageng pandanipun Bapak Suyanto sekalian kanthi asesanti aja rumangsa bisa nanging bisawa rumangsa ngaturaken pilusing siang sing amirsani gelar budaya campur sari D5
Salam pambuka sing kula sakadang lumantar gelar budaya Campursari D5 sawetawis sampun katur wonten pasanipun para pinesepuh, para rawuh putri kagung ingkang wanci kalengganing jangsiang menika sampun kasdu nuhane dawuh pamundhut saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suyanto ingkang saperlu nderek hanjenenge lumatining tata upacara margian gelar wisuda palakrambi. Mugi kasempatan sedya wanci kalenggan rahina ing samanggih lekas saengga pungkas tansah manggih karahayon sepenir ing sambigala hanyareng iswanipun kadang pramugara pramusaji marang abiyantara wonten pasanipun Bapak Ibu para pilenggah ingkang sampun ngaturaken pasugata unjukan daharan katur wonten pasanipun sagung para tamu mirungganing wanci gelar budaya Campursari D5 nderek pangayun sinareng Genta Ayu Elida Surya dari katuran Jumedang. Para sowan Genta Ayu Elida Suryandari. Alhamdulillah wa syukurillah kasempatan sowan sinareng kadang Campursari D5. Nggih. Ingkang wanci kalengganing jangsiang menika sampun sembodo marang abiyantara wonten pasanipun Bapak Ibu para tamu ingkang saperlu nuhane dawuh pamundhut saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suyanto anggenipun keparang ami woh ingkang putra kalih Genta Ayu Dita ingkang sampun sembodo jinatu bagus Adi Arsanto. Mugi kasempatan sedya wanci kalenggan rahina ing samanggih Purwa Madya Wusana tansah manggih Yuwana Basuki. Amin. Mugi boten wonten awanipun Genta Ayu saderengipun suka panglipur pun lajengaken boten ketang klungsu nderek melu udu dedonga khususon katuri sangat mojo pinanganten sekalian Genta Ayu Dita dalasan Mas Adi. Dongake. Nggih menika kula nambahi mawon wong jenengan dongane pun komplit. Aku rung donga. Lagi mau? Iki dongaku wis tak titipke Pak Kiai Sriono. Dadi nek semua aku ndonga iki ya gur ditambah-tambah ibarate seumpama wong masak ngono ki aku ya gur ora ketung kuwi kala mangsa niki ngejoki uyahe. Nggih menika alhamdulillah nderek bingah mawon Mas. Nggih. Menika adicaranipun hajatanipun warga ageng saking Bapak Yanto. Pak Yanto menika sampun kalampahan kanthi lancar. Amin. Enten kekirangan setunggal menapa. Mekaten. Nggih lan salajengipun kagem pinanganten kekalih inggih mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem. Amin. Lair batosipun. Amin. Ingkang dipun wastani saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bagenipun dados keluarga jabarke ngoten nggih. Wong kula nggih mboten patek ahli jabarke. Iya. Mengke kersane dijabarke Pak Kyai. Lah, nek arep jabarke iki ndak malah ngelong-longi bahane Pak Kyai. Bagenipun katuri sangat mojo pinanganten sekalian ing samangke dados keluarga ingkang dumawah leres ingkang sarta keleresan enggal pinaringan talining katresnaning ingkang wujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Amin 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 amin. Menika hanyarengi nawala napa Pak? Wonten nawala ugi saderengipun nawala keparang kawaos sasmita katur kadang besan tresna ing samangke saking panjenenganipun Bapak Suyanto kasuwun berkahipun gilir gumanti petik warni utek foto sinareng pinahargya pinanganten sekalian. Sepisan malih katur keluarga ageng kadang besan ingkang saking leladan Selondoko wonten wedal ingkang mirunggan kasuwun berkahipun gilir gumanti nderek petik warni utek foto sinareng pinahargya pinanganten sekalian. Rampung foto saking kadang besan Suterno sinusul foto saking keluarga ageng pamangkusuka dalasan sedaya among rawuh ugi kasuwun berkahipun gilir gumanti foto yang samangke kepareng kapratitisaken saking kadang juru fotografer. Nggih menika sampun nawala wonten nawala kang sampun dumawuh wonten panggon kula kepareng kawaos kalangkung rumiyin.
Nggih. Nggih. Nika nyuwun lagu pengantin baru saking sedulur Miri. Matur sembah suwun peparingipun 700.000. Mugi-mugi yatra 700.000 menika ing samangke pikantuk lintu 100 yuta. Amin. Saking keluarga Miri 100.000 menika ing samangke pikantuk gantosipun 100 yuta. Amin. Carane piye? Carane piye? Tukokke nomor. Wah, ya nek nembus, wah kuwi ora apik, ora entuk Mas kaya ngono kuwi ora entuk kok ya. Ora entuk. Wah kuwi lak Andri. Ana dongeng endek-endek si penunggul paten nono penunggul apa dosane dosa ngunggulisa somo ojo tindak kualat ya bener iku kandamu lali sumber ketiwasan sembah suwun langgamipun anut kadiwasan panjenengan sawetawis hanya ngeswanipun kadang pramugara pramugari ngaturaken pasugata angka kalih tondo sikatenanipun pandanipun Bapak Suyanto ingkang katur wonten pasanipun sagung para tamu minulya semangga. Neng ngendi nggonoku goleki patepone kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mong nuruti kareping ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku lotu menes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha padha sing prasaja aja gawe aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku piye ngapa kok dadak ketemu yen pancen dipisahake gawe gelo ati sak lawase Delima campur sari Sinareng perdana audio matur sembah suwun eksis video syuting neng ngendi nggonku goleki patepone kepengin ketemu nadyan
sembah suwun berkahipun setunggal panglipur gelo punarasmen saking kadang-kadang campur sari delimah ingkang wanci kalengganing jangjang samangki esti ninggalake parang aturaken sugata panglipur mugi sawetawis saged kinarya jampi kepura damel sukarnane begalih ndherekaken lenggahipun Bapak Ibu para tamu tartamtu ngantos dumugi paripurna lumadining tata upacara wanci kalenggan enjang dungkap siang ing semanggi sepisan malih sasmita katur kulawarga ageng kadang pisan ingkang saking laladan Selondaka saking panjenenganipun Bapak Suyanto kasuwun berkahipun nderek petik warni utawi foto sinareng pinahargya pinanganten sekalian sepisan malih katur ingkang kinurmatan baraya ageng kadang pisan ingkang saking laladan Selondaka wonten wedal ingkang mirunggan menika kasuwun berkahipun nderek petik warni utawi foto sinareng pinahargya pinanganten sekalian rampung foto pangeston saking kadang pisan sinusul foto saking keluarga ageng pamanggugati dalasan sedaya among rawuh mirungganing wanci kasumanggaken wasudepating kadang pametri budaya diluhung campur sari D5 Gendo Ayu Umi Habibah Katuran Jumandag. Para sowan Gendo Ayu Umi Habibah masih wonten suasana ingkang mirunggan sinambang rantu lematining tata upacara sampun orinancang sore naken numpaka saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suyanto ingkang samanggih keparengka enaraken wonten madyan sasana margyan wanci kalengganing samanggih nggih Pak ngaturaken panglipur menapa iki aku nek ora jenengan ora ngarani nek liyan-liyane ngarani mergo ya nyun sewu ina aku ngarani wong ngene-ngene aku agek jemeneng ngene iki sing duwe ya nglirak-nglirik bae mboten kula dereng enten sing gadah urung eneng ya nek wektu iki urung eneng rencana ki nek ning arep duweni wis dasare sing putri ya seniwati sing kakung calon ya seniman kondang muga-muga ing tembe dadi tepo paludoan tepo palupi kanggo kadang-kadang seniman seniwati sing isih yuswa timur utawa sing enom. Amin. Sliramu wis pengin sing kae lho kae malah sayane ora pengin ki mbah karepe piye. Lah pripun to? Mbah kae iki ora pengin apa mergo pancen sedeng dinteni rada gen awoh apa piye. Kayak ora normal ki kok. Oh lah iya kuwi. Ora ya, Mbak. Panglipuripun menapa anut kadiwasan panjenengan? Sambung wanci dalu mawon. Setunggal panglipur langgam sambung wanci dalu semangga laju kewala. Sing gedhe
Oh, langgam sambung wanci dalu sawetawis hanyarengi elo madening tata cara petik warni utawi foto ingkang kepareng kapratitisaken saking kadang juru fotografer ing semanggih Ibu Pangadi Busana mantar Ibu Marsa kepareng hanjagaraken risangat mojo pinangan den sari pisane sangsana pinajang manjing wonten madyan sangsana manti busana dia kepareng ngrucat busana kanarendra ing semanggih kepareng hasantun busana kasatriyan mirungganing wanci kasumanggaken Ibu Pangadi Peni Ibu Pangadi Busana Ibu Marsa saking Aji Collection semangga Gendho Ayu Umi Habibah mendah baya yen sedang Sempasuwun berkahipun Gendho Ayu Umi Habibah kanthi setunggal panglipur langgam sambung wanci dalu agetanipun kesyukuran suwendo ingkang wanci kalenggan enjang tunggap siang semanggih pun arasmen saking kadang-kadang campur sari delema ingkang maksih kepareng ngaturaken sugata panglipur katur wonten pasanipun Bapak Ibu para pinenggah linanggung baraya ageng kadang pisan seterna keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian tasih kepareng ngaturaken sugata panglipur sinambi angranto tumawing padha ingkang sampun tinata titi saking keluarga ageng Bapak Suyanto Gendho Ayu Retno Muninggar semangga katuran jiwenang sowan Gendho Ayu Retno Pak Warto tasih kepareng ngaturaken sugata panglipur sawetawis nderekaken lenggahipun sagung para adilenggah ingkang wanci kalenggan enjang sang punika sampun kepareng kastu satu telenggah wonten madyaning sasana pepamban ingkang saperlu caos pandonga pamuji katur sangat mojo pinangan ten sekalian tumandu Gendho Ayu Dita dalasan Mas Adi tan kantun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suyanto sekalian. Menika hanyarengi risangat mojo pinangan ten sekalian kepareng hasantun busana kasatriyan ingkang sekolah sampun kepareng hangang ngrasuk busana kanarendran. Nggih. Tamune wah wiwit saka mburi nganti tekan kono. Blabar. Menika pratelaken bilih panjenenganipun Bapak Suyanto menika mujudaken piyantun ingkang berbudi dharma gapyak semanak tur entengan. Tamune Banyu Mili. Banyu Mili. Antar panglipur ingkang jumbuh kalian swasana ugi kala wau wonten pamundutan pengantin baru kok diaturke bareng-bareng karo kanca-kanca D5. Iki gandeng tamune iki ya tekan mburi kono nok. Gen kabeh waradin, gen kabeh warata iki panjenengan teko mburi kono. Teko mburi mriko. Ya aku nek kongkonan karo sing nom iki ora apa-apa. Nah, iki gen sing mburi kene pirsa iki anu tukange angkat junjung lor pasar iki gen pirsa. Kula nuwun, Pak. Nah, kene. Iki tak kenalke mbok menawa engko sliramu iki pripun? Engko gelem kere ning laladan candi kene dasare ya jenengan iki statusnya single. Sapa ngerti kok nek jejaka sing mbok menawa kersa karo sliramu. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Cih. Nggih. Nggih niki badhe ngersakne lagu napa, Pak? Mboten. Nggih. Oh, nggih niki ingkang laras napa ingkang gayeng? Nggih. Bapak kepareng ngersakaken panglipur menapa? Nggih.
gratis Pak, mboten usah bayar. BPJS mawon. Oh bareng. Oh nggih. Pak D iki ketoke nom-nomane negeri iki kalah lho. Oh ngoten. Wah, nom-nomane ketoke. Mas iki kedah berguru kali Pak D niki ngono. Iya no. Sing pundi Pak? Niki. Oh lah nggih. Pinaringan asma Pak sinten? Kalian Pak sinten? Nggih. Pak Sarju, mugi-mugi pinaringan dirga yuswa panjang umur. Amin, sehat. Kula Marwan. Nggih. Oh nyuwun nomere. Oh nggih, mengke kula paringi nomor lah. Pak jenengan niku nyuwun nomere Pak Warto niku nggih napa Pak? Oh ajeng nanggap. Iki ora ngerti. Iya sing kene iki makelar kok lho ya mesot. Nggih, Pak Klibur ingkang jembuh kalian swasana sinambang rantung risangat mojo pinanganten sekalian hangrasuk busana. Nggih. Caping gunung iki nuhane Pak D. Oh nggih, niki nggih Jawa Pak D. Anggere cetok iki lho ya. Caping gunung. Ora sah nganggo bawa. Lajeng nggih mawon. Iya, Rana, gen pirsa. Iki gandeng sing kepareng rawuh ki ya akeh banget iki sing ning mburi iki ya gen pirsa. Mergo sing ning mburi iki ya padha melu udu lho, Nak. Nggih. Udu donga. Saben bengi nyawang konang yen memajang mung nganggo janur kuning kembang wae weton gunung pacitan sarwe nang panas udan panas udan aling-aling caping nyaketa karo anu. Sinten Mas? Iki gurune senam. Oh nggih. Lah Elida iki nek arep diet iku rasane kene kok iki Bu Guru senam. Lah kelebu yoga-yoga iki nek arep diet iki ya iki takok carane piye karo Bu Guru senam. Oh nggih. Iki sing gagal dididik senam nganti ora iso kuru ki gor aku. Heeh, lah ngapa Mas? Wetengku nekat semene wis bener ya angel men. Niki aku tak syukuri alhamdulillah iso lemu ki tak syukuri. Heeh. Daripada kuru dadi nek lemu ngene iki senajan to kahanane piye iki ora ngerti. Ngertine iki ya cah sukses wae ya. Leres niku. Senajan asline ya ngenggek-enggek niku. Berarti nek kuru ngene iki ketoke ra sukses ngono to, Pak? Ya sukses karo ora iki dumunung ing ngrasana. Oh nggih. Mulane wong urip ngono nek kuwi iki kudu wah aku kudu kaya kae mestine ya ora duwe rasa pantrima. Nggih. Dadi wong urip iki sing baku diokehi rasa syukure. Wong kang nggere syukur nggon apa wae nek ngedongi lagi susah ya aja banget nelongso nek ngedongi bangah ya aja ngetok-ngetokke le sapa sira sapa ingsun. Insyaallah anggere kabeh ki duwe rasa syukur mestine ya uripe nemokke tembung tentrem. Nggih. Ana. Monggo dilajeng nggih. Nadyan wadon sarta lanang heno maneh banyu
Sembah suwun nuhoni panyuwunan saking Bapak Sarjo. Langgamipun jangkep caping gunung sinareng kadang-kadang D5 semoga cok. Dek jaman berjuang. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang. Gombal kampung
Nggih, ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pindhan kendha ayu retna meninggal kanthi setunggal panglipur langgam caping gunung sawetara wis nuhoni pamundhut saking punden sepuh kula pandhanipun Bapak Sarju saestu mugi kanthi setunggal panglipur ing sekolah wau sawetara wis saged kinarya jambi kepara damel sukarnane menggalih ndherekaken lenggahipun Bapak Ibu para tamu wonten madyane sasana parkian gelar wisuda tali dharma ingkang kepangku keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suyanto sekalian. Para tamu nampi sasmita bilih risangat mojo pinanganten sarimpi dereng purna anggenipun keparhang rasuk busana kasatriyan sepisan malih katur Ibu Pangadi Busana ing bilih samangke sampun purna risangat mojo pinanganten anggenipun keparasteng hang rasuk busana kasatriyan keparang sampat kakanthi manjing wonten madyane sasana pahargyan 1 2 3 ngadeg bareng ya. Ngranturi sangat mojo pinangan dan sekalian. Iki aku kan bingung loh. Iki nek bapake sing ngacarani gandeng-gandeng niki ya urung mlebu, tetep ya ngosek to mesti ngenteni ning bapake sing nang kono. Mas niki selawan selak pambagian ning gandeng sing ngacarani Pak Ege sing tak nut sing kene. Ha iya ta. Iki 1 2 3 didum. Antarane kono, kene kono. Yo. Nika temanene nggih pun sampun ajeng mriki niku Pak. Yo. Kita tinggal ngepasi nganten tekan kene, separon lagu rampung lak pambagian. Terus nggih. Kula teng mriki, Umi teng tengah, Retna mriki jenengan teng nggen diesel nika solaripun ajeng telas. Diseni meneh. Diaturke lagune Tombo Kangen. Sinarengan D5. Nika pun ajeng mlebet niku, Pak. Oh nggih. Mas apa wis lali sliramu
Nggih sembah suwun berkaipun Kendha Ayu Elida, Kendha Ayu Umi Talasan Kendha Ayu Retno meninggal para tamu. Cao suka pemut jroning suka pari suka kedahe mut purwadu sina. Tegesipun sageta hanggem peni wanci. Ana dewasane wanci sawetawis nedahaken tabuh kalih welas perangan Nuswantara Kilen. Nampi sasmita saking kadang paran para laju ning tata upacara pargian gelar wisuda palakrami keluarga ageng melanipun Bapak Suyanto sekalian tumuli keparang katuraken mirungan kadur wonten pangarsanipun sagung para dilenggah mugi sawetawis kepahannya kejaken summa pinalenggah kanthi mardika ngiras pantetan sanderek mangestungkara ateking pargian wanci kalangan rahina ing semanggi sasana wanci keparang katur dumateng kadang keparang pratitisaken lajeneng tata upacara sumangga nuwun matur sembah nuwun kadang ingkang sampun paring atur panglipur sampun resa antawis panjenengan atur panglipur dhateng para-para menika kados estu saged dados jambe sayah menika sampun lenggah jinajaran ing panti pinajang atmaja pinanganten sarimbet sampun lukar busana angrasuk busana kesatriyan ingkang salajengipun estu menika panjenenganipun Bapak Suyanto badhe ngaturaken perentuling parastya wigatos sing perlu atur pambagya harja yuwana ujebing karsa ingkang estu boten kuwawi matur priyangga laju haminta saraya dhateng ingkang kinurmatan Songsong Agung minangka Kepala Desa Candi nuwun inggih Bapak Haji Warsita dateng Bapak Haji Warsita kasumanggaaken. Boten kata lumpen mugi kepareng jumeneng jejer hangapit-apit Bapak Haji Warsita. Nuwun inggih panjenenganipun Bapak Santoso tuwin Bapak Triyono sawetawis wekdal temanten sarimpit dalah rama lan ibunipun saged jumeneng sawetawis. Sumangga kula aturaken sawetahipun kagem Bapak Santoso tuwin Bapak Triyono mugi kepareng jengkar saking sasana lenggah jumeneng jejer hangapit-apit Bapak Haji Warsita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wa la quwata illa billah amma ba'da. Pinuji asmanipun Gusti ingkang yektihayomi dumateng sagung dumati. Kate wonten inansi puniki ingkang kaajangan Rayi Mas Suyanto Dalasan Ibu. Sinuwun para paring sameng kepari rawuh. Mugi sedaya pinaringan dirga yuswa wilujeng niskala. Nuwun panjenenganipun para sesepuh pinisepuh ingkang dahat kinabekten. Panjenenganipun para kyai para alim pangarsani ageng satu kehormatan. Panjenenganipun para priyagung para nayaka pangemban pandibraja wiwasengan ing sakadumati. Panjenenganipun para tamu, para lenggah putri Dalasan Kakung ingkang sangat kula mulyakaken utaminipun kadang pisan sunasih nun inggih nyanipun Bapak Suyatno Ibu Supini duta cundakane ngatur pengombyong pangarak temanten saking Selondoko ingkang sangat kula mulyakaken lumebiripun dumateng para sanak kadang kadang kadian pamong mitra tangga tepalih ingkang tuhu bagya mulya kanthi adhapa soring jiwa raga nyuwun lumungsih samudra pangsami sawetawis kula njujur asa panjenengan mugi kepareng kula sumlematur nuhuni pamundhut semegati nunggih Rayi Mas Suyanto Dalasan Dani Ardiani jasad kula tinuding ngadawan ngaturaken menapa ing dados mubah musik penggalih ingkang namung kandhek mensal peting manah namung langur rumiyin para pinsepa lenggah monggo kula dherekaken ngunjakaken raos syukur
wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang akarya luka. Titi wanci menika kula penyantai sih paringan karahmatan, kanikmatan, kesempatan saha kesehatan saged makempal silaturahmi saged nderek magadu dumateng Rai Mas Suyanto pun Hamangkukarya. Yen pun para tenggah, para tamu kakung putri ingkang mahanggep Britarmo mengarusake pina saking Rai Suyanto sarimpit kepareng roh panjenengan ngambali ngaturaken kasugengan munggah karo panjenengan sinaretan atur ageng panuwun ingkang tanpa pindhan kalau dengan menika nyan sampun kepareng rawuh nuhuni menapa ing dados atur panyuwunipun astu sil keluarga namung saged ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pindhan atur ingkang kalih wigatos sing perlu sayekta sampun kaatur ngajeng ingkang lumantar sedani iber-iber menapa dene pisuwanipun atur ijeman menggah Renta Suyatno sekali ibu titi wanci menika netepi dharmane ngasepuh hangijapaken handhaupaken saha marga putra putrinipun ingkang sesilipun anak ayu Dita Eka Safitri ingkang sampun kepareng kadhapaken kaliyan Mas Adi Arsianto putra saking Bapak Suyatno Ibu Supini ingkang pidalem saking Selondoko RT Gangsal RW kalih mengga ijab kabul sampun katindakaken kala enjang wonten padya menika nggawé saking berkah pandonga pamuji panjenengan berkah sih rahmat Gusti ijab kabul panggihipun manggih rayu widodo wilujeng nderek ing samikala. Nyan pun para tamu, para lenggah ingkang pantas winantu ing pakurmatan. Keparang roh panjenengan Rai Mas Suyanto dalasan ibu minggahipun berayat. Nyuwun tambahing pandonga pamuji mugi kang putra tempanan sekalian anggenipun nambuh silakramin pinaringan wahyu judu. Mugi ampun badhe ambabar layar. Lelumban menemadani bebayan tansah pepayung budi rahayu saged kasembadam ing sedya kaleksanan pun jangka saged jumbuh ingkang ginayuh lestari ingkang kaesti jumbuh kan kutang saking rama lan ibunipun mugi ampun jejodohan saged nuhaken utawi nurunaken wiji suna ingkang langkung putra ingkang saleh utawi salehah ingkang bekti dhateng rama lan ibunipun bekti dhateng Allah Subhanahu wa taala murakabi dumateng bebrayan agung. Yen pun para tamu para lenggah ingkang mahambek budi tarma panjenenganipun Bapak Suyanto sekalian kalau dengan menika ngoten kesupen ngaturaken ageng panuwun ing tanpa pindhan dumateng para sesepuh pinisepuh para tamu para lenggah kakung putri langkung-langkung dumateng para sanak kadang, para krida dharma, para tangga palih, putra kaniman ing sampun kasopaning pambiyan. Tenaga menapa dene penggalian, eguh miwah pratikel, minggahipun dumateng peparing pisungsu ing mawarani, saha saged angrancangaken tumapaing adicara wonten ing titi wanci menika. Atur panuwun mensupan dumateng kadang-kadang campur sari delima. Jangkep kalian swarwatinipun kalong damnika pareng regenaken paryan wonten ing kalodhang menika. Sedaya kesyan kula wau Rai Mas Suyanto dalasan berat kerguh. Mboten saged atos kopi wales namung tansah nyenyuwun wonten ngapunten Allah Subhanahu wa taala mugi sedaya kadharma sih peparing panjenengan topi wales ingkang jumbuh kalian kesaenan panjenengan. Yan pun para tamu, para lenggah putri kangkung ingkang sanget kula mati Rai Mas Suyanto dalas bayat. Sayektos angipun badhe nambuh panjenengan kados sampun rinumaka rinancang rinasib menapa nirakit ingkang matarik-tarik senego ing bareng sanak kadang tangga tepalih. Ing panyuwun tumapak igati mboten wonten cacah wah kusiwanipun namung astunipun ngantos tati kal menika tasih kathah
bab ingkang wigatos mboten damel suka miwarna penggalih panjenengan. Ingkang menika mbok bilih pun ngaturi papan palenggan saha bujuk rami minggahipun dhawaripun para putra Kaneman ngaturaken pasugatan kirang jangkep tata trapsilanipun. Rai Mas Suyanto dalan berat nama saged nyuwun pangapunten ing saageng-agengipun. Mawanto-wanto kani sanget mugi pun sebagai kosong lageng garnikon paripurna ing kalodingan menika. Mangke bilih tasih wonten pasugatan praraja ing ngatur panjenengan mugi kersa ngedhapi kanthi majikane penggalih micalaken awasep napa dene perkawat. Sesepuh pinisepuh para lenggah punika kula hormati mbok bilih namung gatuk semanten gusakan panjenengan kula pitados nggih ngaturaken babagya punika kathah sanget galap suling ngatur kirang jangkep tata kami langung-langgeng parma sastra Jawi ingkang tansah cinaket cinanding lepat tepi leres. Mugi para lenggah kersa bedah pinjulun di paring sih samudra bangsami. Ing wasana panteping atur monggo kita sasanti jaya-jaya wijayan Gusti sing Gusti rahayu ingkang tansah pinanggih billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wekdang pambiwara matur nuwun. Estu sampun paripurna atur pambagya harja ujuping karsa ingkang sampun katuraken dening Bapak Haji Warsita kanthi rancak datang wonten tumangsuh krana panjenenganipun wana ing pamawas penggah ing reh Subasita basa tuwin parama sastra. Sumangga dhateng juru ladi juru Sinoman daya-daya lumebet ing panti pahargyan hangaturaken daharan ingkang angka pungkasan kunjuk dhateng para lenggah ingkang sampun katon sayah ingkang badhe kapangarsani dening kadang kula anem pun Mas Pak izin nuwun inggih saking Sinoman Green Makmur saking Candi kagem miyak sepining suasana katur para kadang-kadang seniman campursari delima saged ngaturaken lelagon ingkang jumbuh kaliyan sasana tuwin swasana atur uninga pilih lumadining adicara pahargyan estu sampun paripurna ing mbok bilih atmaja pinanganten sarimbit sampun kabodol saking palenggahanipun sumarak sowan wonten ngarsa ndika para lenggah laju tumuju ing korining pahargyan badhe nderekaken para anggenipun badhe kundur soang-soang. Mekaten sak lajengipun kula masa borong dhateng para kadang-kadang seniman delima saking kula minangka paniti hadicara. Kathah klenta-klenipun atur estu kula tansah hanyadung lumunturing sih samudra pangaksama. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.